Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawaw bihi salafuna salihun. Ajarakumullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa maulana Muhammadinil mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqiyyin wa mas'ud amma ba'du. Para habaib, para kiai, para alim ulama, para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon, wabil khusus janab akhina al-karim al-habib Zidan bin Haidar bin Yahya lan jamaah grup napa Sekar Langit, masyaallah sekare nang langit. Dhuwure ra karo-karuan. Nek udan kembang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muga-muga udan kembang. Amin Allahumma. Dan segenap jamaah Sekar Langit, Bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya ingkang kawula hormati, wabil khusus Bapak Camat Gunung Pati beserta segenap jajaran Muspika, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek ingkang kawula hormati, ugi Bapak Kepala Kelurahan pundi niki Cepokon wis macep apa-apa teko. Cepokone wis macep apa-apa teko. Alhamdulillah. Insyaallah selawatmu macep nang ati teko kabeh. Amin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sholli wa sallim wal ali wal Nah walhamdulillah dalu menika kita adaken mauludan dalam rangka tasyakuran hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indo ingkang kaping pinten? 7 songo. Alhamdulillah. Lho kok peringatan kemerdekaan kok ngangge mauludan? Nggih, mergo kita meyakini kemerdekaan niku rahmat saking Allah Subhanahu. Nggih napa nggih? Tenggene pembukaan undang-undang dasar niku dikandakno atas berkat rahmat Allah telah sampailah kita di dalam pintu gerbang kemerdekaan. Alhamdulillah. Atas berkat rahmat Allah. Mila nek nyebut aja Tuhan, Allah. Ya senajan wonten dulur-dulur kita oleh nyebut nggih Tuhan, monggo ning awake dhewe nyebut Allah. Gusti Allah. Aja Tuhan. Kenapa? Mergo Tuhan ya Allah niku beda. Allah ki mbok gawe cepet enak. Allah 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 enak. Nek Tuhan niku nek kualik repot. Nggih napa nggih? Tuhan nek kualik napa? Nah, mila ora ana sampean sowan kiai kok, kiai kula kok di urusan kok ruwet nggih karena maca Tuhan ping 2000 ora ana. Maca Allah ping 2000, maca Allah ping 100. Mergo napa? Mergo Tuhan niku nek dikualik meng repot. Allah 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 enak. Tuhan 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 Tuhan. Tuhan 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 Tuhan. Pas wiridan pas ngantuk hantu. Sing teko mak lampir. Gini apa nggih? Bilang atas berkat rahmat Allah. Tur Allah nggih sampai nek nuntun wong mati selamat ngangge Allah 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 wong wis mati ayo Kang maca Allah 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 selamat akhir umure niku Allah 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 dasar Tuhan. Ayo nyebut-nyebut Tuhan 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 hantu. Mila atas berkat rahmat Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
para bapak-bapak pendiri negara niki mengakui bahwa kemerdekaan itu rahmat dan berkah saking Allah Subhanahu. Nggih napa nggih? Mila kita syukuri. Amin Allahumma. Muga-muga negeri niki diparingi dening Gusti Allah aman tentrem. Amin Allahumma. Makmur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah wa ni'mal Hasbunallah. Lah nek karunia lan anugerah saking Gusti Allah niku kita syukuri, insyaallah ditambah nikmat niku dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Enak merdeka apa enak dijajah? Merdeka. Alhamdulillah. Oh sampean nek delok ngoten-ngoten pengen roh niki nikmat napa mboten sampean delok liyan-liyane. Naudzubillah kados teng Palestina. Nggih napa nggih? Mesakake dulur-dulur kita sing teng mriku muga-muga ndang oleh pembelaan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki masyaallah kita teng Indonesia alhamdulillah tentrem aman. Nggih napa nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kowe kira-kira nang Palestina kowe rawani kumpul ngene, ana drone munggah ngene waduh bom iki. Ngene apa nggih? Ah kita teng Indonesia ana drone malah kowe gaya ngene. Ngene apa nggih? Ana drone kok malah gaya ngene. Wah, ya anda memang kok. Ngene apa nggih? Nah niku mila para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, kondisi sing kados ngeten kita syukur dhateng Allah Subhanahu. Lah caranya bersyukur pripun? Carane bersyukur kita nikmati peringati kemerdekaan ini dengan berzikir kepada Allah Subhanahu. Sampai mauludan, sampai hataman Quran, alhamdulillah. Ugi ganjarane mangke tahlilan, ganjarane diparingna dening para pahlawan sing berjuang memperjuangkan kemerdekaan. Nggih napa nggih? Aja pahlawane mbok kirimi tembakan tok, mengheningkan cipta. Dor. Nangis iku pahlawane. Aku kis matiku ditembak londo. Anak putuku ki meringati kemerdekaan kok aku ditembaki meneh. Dor. Ngene apa nggih? Kita kirim ganjaran bacaan tahlil, bacaan yasin, bacaan hataman Quran, bacaan sholawat. Alhamdulillah. Insyaallah nek kita bersyukur kenikmatan niku bakal ditambah dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Lah kita pribadi-pribadi carane bersyukur pripun? Carane bersyukur cukup kowe dadi wong genah. Alhamdulillah. Angger sampean dadi wong nah, keluargamu nah, anak turunmu nah, sampean sampun mensyukuri nikmat kemerdekaan. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dadi apa? Ya kira-kira sakmene iki genah kabeh, kira-kira negarane nah mboten? Nah mboten? Ning nek sakmene kok ya nah kabeh, rusak mboten? Nggih napa nggih? Pun sampean pokoke berjuang awakmu, keluargamu dadi wong Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah dadi wong genah niku pripun? Wong genah niku urusane kalih Gusti Allah sae, urusane marang sak padha-padha nggih sae. Niku wong genah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Urusanmu marang Gusti Allah, salatmu apik, ngibadahmu apik. Ngene apa nggih? Pangke nek Ramadan posomu apik, lha iku wong genah. Mbek tangga apik, mbek kanca apik, mbek dulur apik niku wong Ngene apa nggih? Mergo ana wong salate apik, ngajine apik, ning mbek tanggane ora apik, ana apa ora? Teko. Oh ya nah kowe. Ngene apa nggih? Wonten ngajine apik, salate apik, ziarah-ziarah sregep, ning cangkeme elek, ana apa ora? Teko. Sapa kowe? Ngene apa nggih? Ana wong salate apik, posone apik, ngajine apik, ning nun sewu nek ngukur tanah bates mentala tanahe tangga dipangan 1/2 meter, ana apa ora? Teko apa ora? Sing di. Lungguh dhuwur apa ngisor? Dhuwur apa ngisor? Sing dhuwur lungguh kursi apa ora? Gini apa nggih? Mila ayo do dadi wong sing salatmu selesai. Dimulai saking nek sampeyan mireng adzan. Saka omahmu do krungu swara adzan mboten? Mireng mboten? Lah sampeyan nek krungu adzan pripun?
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus gue piye? Hah? Alhamdulillah. Ana sing alhamdulillah, ana sing ora jawab, ana sing ngene. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, ya mene kok wis adzan. Ana apa ora? Teko wonge. Lah ngono ki ndak apa ya ndak? Nah, mila dadi wong sing gen alhamdulillah adzan kok mbok paido. Adzan sing mbok hormati kok mung adzan maghrib teng bulan Ramadan. Ana? Adzan maghrib teng bulan Ramadan, wah langsung sampai tekan hayya 'alas shalah wis entek kabeh niki. Ngene Pak nggih? Wis ora apa-apa wong anjen wong poso niku nek wayah buka seneng. Nggih Pak nggih? Aja meneh kok sing sehat, sing lara untu niku nek buka seneng. Ngene Pak nggih? Kula dereng nate nemoni ana wong buka poso walaupun lara untu. Allahu Akbar, ya Allah, wis adzan, ya Allah, ya ora tau mesti seneng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah mila ayo kita bareng-bareng dimulai dari mendengar adzan kita jawabi sing apik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai jawabi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Sampai ditutup akhirnya doa. Allahumma rabb hadhihi da'wati was salatil ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal wasyarafa wa darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'adtahu innaka la tuhliful. Sampai sempet ke maca donga niku dawuhe Kanjeng Nabi, man sami'an nida, sapa wonge krungu swara adzan lalu dijawab sebagaimana mestinya kaya tuntunane wau, hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Terus berdoa dengan doa niki, wajabat lahu syafaati, wong iku wajib oleh syafaatku. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wal habibul ladzi turja muqtahimi ya Rabb. Karami ya Rabbi bil mus terus sikape kita sing apik marang Gusti Allah, apik teng sak padha-padha apik niku ndadekno desa niki insyaallah desa sing makmur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Walau kana ahlul qura amanu wattaqau, kok umpama wong penduduk desa niku beriman dan bertakwa, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, dibuka dening Gusti Allah pinten-pinten barokah saka langit lan saka bumi. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Barokah saking langit diantarane pripun? Nek udan-udan sing gawa berkah, sing gawe sawahe apik, kebonane apik, tandurane apik, hewan-hewan peternakane sehat kabeh niku minas sama udan sing gawa berkah. Mergo ana udan sing gawa balak. Ngene apa nggih? Begitu udan banjir ana. Ana. Awake dhewe mboten alhamdulillah. Begitu udan tanah longsor ana. Nah, muga-muga kita udan gawa berkah, panas gawa berkah. Alhamdulillah. Mila sampai nek udan yo alhamdulillah, nek wayah panas yo alhamdulillah. Mengko nek dibarengke udan mbek panas, aja mbok poyoki yo alhamdulillah. Kemarang mbok poyoki udan kethek. Ana ya ndang ngono iki. Ana sing kethek ora udane. Ngene Pak nggih. Kok sapa sing kethek? Ya ndang. Ngene Pak nggih. Nah, ana udan alhamdulillah, panas ya alhamdulillah. Sing penting kita syukuri kita dadi wong sing gen alhamdulillah, mbek tangga, mbek kanca, mbek dulur do sing apik. Ngene apa nggih? Mergo somben nek sampean mati, somben bakale mati mboten. Ngene apa nggih? Mati niku mesti soal sampean dhisik napa kula keri mboten masalah. Ngene apa nggih? Sampean dhisik ya alhamdulillah, kula keri ya alhamdulillah. Sing penting pokoknya husnul kha. Amin Allahumma.
Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihus Fatimah ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bihus. Lah pripun carane pikantuk husnul khotimah? Urip ngamale sing apik. Insyaallah nek ngulinakno ngamal sing apik akhire husnul khotimah. Nek kelakuane yaknah ya akhire yaknah. Nggih apa nggih? Wong biasa keplek, mangke matine ya pas napa? Ngutut ngeten nomor. Gitu apa nggih? Nek wong biasa zina matine ya pas zina. Naudzubillahi. Bila nek sampeyan tumindak sing apik, insyaallah matimu pas apik-apik. Amin Allahumma. Syukur diparingi Gusti Allah sedo pas sujud. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kathah para wali-wali ne Gusti Allah sing diparingi sedo pas sujud. Sujud ora tangi meneh sedo. Ana. Nggih apa nggih? Lah kowe pengen ndera apa sedo pas sujud apa pas yakna? Pas sujud. Alhamdulillah. Bila aja pernah ninggalno salat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Setelah mendengar azan kita sambut dengan baik, lalu jangan pernah meninggalkan sholat. Syukur sholatnya sholat jamaah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sholat jamaah kali sholat piyambak niku ganjarane kathah pundi? Jamaah. Alhamdulillah. Ba'da sholat wiridan. Gini apa nggih? Maca wiridan subhanallah subhanallah ping 33 diwaca niku ketoke sepele ning ganjarane gedhe dadine urip berkah lan akhire husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kowe kok berwiridan bar salat? Mboten. Terus langsung nyekel HP. WA-an. Alhamdulillah. Muga-muga oleh barokah Samsung. Amin Allahumma. Ngono yo amin kepripun Pak Camat. Oleh barokah Samsung kok ya amin niku. Lah mila ba'da salat wiridan, ba'da wiridan sampean donga sak ajar men tak ajari donga. Nek donga niku nek kepengin cepet komplit kabeh gampang tirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sedaya. Nah niku komplit niku. Hajatmu apa wae dijabah Gusti Allah. Allahumma sedaya. Allahumma napa? Sedaya wis ki ndek utang barang ki malaikat wis paham. Utangmu pira mbek sapa wis paham kabeh. Klebu nak sedaya niku wau. Alhamdulillah. Mila dalu menika termasuk majelis sing insyaallah mustajabah, donga-donga dipun ijabah dening Gusti Allah. Mergo sampean selawat teng Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bila pas mangke asrokol, pas mangke maca selawatan pun sampai nang gedung ya Allah, pokoknya sedaya ya Allah, pokoknya sedaya. Insyaallah malaikatnya paham. Sedaya hajatmu kabul kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Walau kana ahlal qura amanu wattaqau. Nek penduduk desa niku beriman dan bertakwa, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Sing medun saka langit hujan barokah. Dan insyaallah sing tukul teng bumine nggih berkah-berkah. Amin Allahumma. Hasil pertanianmu berkah kabeh. Hasil pertanian sawah-sawah niku berkah. Peternakan-peternakan berkah kabeh. Mergo penduduke ahli beriman lan bertakwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bila malam ke malam peringatan kemerdekaan ngeten kita emut marang Gusti Allah, insyaallah dimaknani sebagai syukur sing tenanan datang Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo ana wong karepe nikmati kemerdekaan. Wah, sekali merdeka, merdeka sekali. Waduh, rusak itu. Ngene apa nggih? Sekali merdeka apa? Merdeka sekali rusak mangke. Ngene apa nggih? Bengi malam peringatan kemerdekaan malah ngene. Ana. Oh, malah ketiban cagak gendera kowe. Ngene apa nggih? Aja kita bersyukur kepada Allah dengan berzikir, dengan bersolawat. Syukur ono hataman Quran. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku ketoke barang-barang sing kaya ngono niku ketoke sepele tapi insyaallah ndadekno keberkahan sing gedhe. Amin Allahumma.
Amin Allahumma. Dawuhe Kanjeng Nabi, innal bait alladzi yuqra'u fihi al-Qur'an, omah sing kulino dingge deres Quran. Omahmu kulino mbok deres Quran ora? Bar maghrib deres, ngene apa nggih? Bar isya deres, ngene apa nggih? Iku didelok dening para malaikat saka langit niku murup dibanding omah-omah liyane niku beda. Sing dienggo deres Quran niku murup bercahaya. Saking bercahaya niku sampai malaikat niku ndelok, lho, kayak kok liya dhewe ki omahe sapa? Omahe Jumadi. Masyaallah. Alhamdulillah. Omahe Kang Patekur. Ngene apa nggih? Mergo dienggo maca Qur'an. Mangke sampean gadah duit. Dongake ndidit ora amin. Telat. Mangke sampean gadah duit. Ngadake hataman Quran nang omahe, ngadakno manakib teng omahe, ngadakno muludan teng omahe, ben omahe dadi omah sing alhamdulillah. Amin Allahumma. Wong omah kok ora tau dinggo muludan, ora tau dinggo selawatan, ora tau dinggo manakib, ora tau dinggo nariyahan, ora tau ana dikiran. Sing mlebu niku malaikat Israil nang omahmu. Mlebu malaikat apa? Lah kita nggih kepengin malaikat Israel yo malaikat sing gawa berkah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Wau dikandakno. Ning gone omah sing biasa dienggo deres Quran niku malaikat saka dhuwur ndelok padang. Ya tasaalun saling bertanya-tanya, iku omahe sapa? Omahe sapa? Aku pengen mlebu nang omah niku. Kaya sampeyan niku nek teng bumi ngeten niku ndelok lintang teng langit, ora ndelok sekar langit ketok niku. Ndelok lintang teng napa? Kowe mesti ke dalam nyanyian bintang kecil di langit amat aku ora iso kowe salah terbang dan menari iki tiba kowe ngene wae nggih. Ning intine nang kono ana padang-padang kaya lintang niku kowe kepengin marani. Ngene apa nggih? Marani sing padang-padang niku wau. Lah malaikat ndelok omahmu padang niku ngoten, aku ingin masuk ke rumah itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah nek malaikat sing gawa rahmat, sing gawa berkah mlebu nang omahmu, ya insyaallah saged dipastekno sedaya sing yaknah saka omahmu niku semingkir kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek mungkin nang omahmu ana anak sing kandhanane kangelan, ana apa ora? Ana apa ora? Insyaallah berkah bacaan Quran niku anake dadi nurut dikandani, dadi gampang dikandani ditata. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek ana bojo sing titik-muk ngerti. Titik-muk ya apa? Siti-siti ana apa ora? Teko. Sing di. Insyaallah, mangke insyaallah berkah bacaan Quran niku titikmu ilang. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek kira-kira warungmu, usahamu rada srendet-srendet, insyaallah berkat bacaan Quran niku ilang dadi lancar kabeh. Amin Allahumma. Mila nek kepengin berkah di omahe do maca Al-Qur'an. Saben bakda maghrib 3 ayat, sampean 2 ayat, bojomu 3 ayat, anak-anakmu maca 3 ayat berkah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masa omah diwacane Quran kok pendak ana wong mati to? Ana. Ana. Angger ana wong mati, Quran diwaca bar tutup Qurane prai ana. Akhire nek malaikate do seneng nek maca Quran kowe dipateni kabeh kowe. Malaikat seneng ngrungokno bacaan Quran. Nggih ta nggih? Mila muga-muga panjang umur kabeh. Sehat kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah dengan sampean dadi wong sing beriman dan bertakwa, insyaallah desamu diparingi dening Gusti Allah makmur, sejahtera, aman, tentrem, barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal niki berkah selawatan muga-muga nekakno kathah-kathah keberkahan. Hal-hal sing boten sae teng desa niki semingkir kabeh.
ning kene sik ana sing yanah-yanah ora. Muga-muga berkah selawatan ingkang kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kabeh dadi genah kabeh. Alhamdulillah. Sing dagang sukses, sing sekolah belajar sukses, sing tani sukses, sing kerja sukses. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, niku kita mensyukuri nikmat alhamdulillah. Alhamdulillah. Tanggal pinten merdeka niku? Ana sing nyanyi ngene. 16 Agustus tahun 45. Dilekno, keliru musik to. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan kita ngono kok. Ngene apa nggih? Lah untung ora 18 Agustus tahun 45 wingenane hari kemerdekaan kita. Ngene apa nggih? 17 Agustus. Ayo nyanyi 17 Agustus tahun 45. Hari merdeka. Merdeka sekali kita Indonesia kita sing ngene kok sebeh. Kalau tahu nyanyi ya lal waton niku nang dhuwur iku ana sing sepuh ana sing nom ya lal waton sing sebeh. Jadi semangat ben sebeh semangat. Alhamdulillah. Insyaallah nek ngoten niki gambaran masa depan Indonesia cerah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing rukun, nggih napa nggih? Kali tangga mbek kanca mbek dulur do sing mergo nuwun sewu kadang-kadang kita niki ana sing iri-irinan, ana sing dengki-dengkinan, sing napa sing iri-irinan, penyakit sing gak iso waras niku siji. Musuhan campur iri lan dengki. Nggih napa nggih? Nek wong mus campur iri lan dengki kok ana bibit-bibit permusuhan wis ra iso waras. Kenapa? Mergo wong nek wis iri lan dengki niku le nyacat entek amek kurang golek. Nek wong seneng ya ngono, le ngelem entek amek kurang napa? Nek kowe iri, ana wong wedok niku mlaku telisiban kalih kancane. Diiri kalih wong niku. Sing diireni niku nganggo minyak wangi. Wangi miyake larang miyake. Ora PPO. Minyak ini minyak larang, neng berhubung dhek iri, halah ambune iki kaya minyak kuntilanak. Mergo dhek iri, ngene apa nggih? Lah ngoten niku aja duwe iri lan dengki. Alhamdulillah, wong Gusti Allah sampun ngedum kehidupan niku masing-masing. Ngene apa nggih? Kowe dikai iki, kono dikai iku, kene dikai iki, masing-masing entuk kabeh, aja iri-irinan, aja dengki-deng. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, tiyang niku nek pun kena penyakit iri ngoten niku ora ana obate. Nomor loro sing ora ana obate niku napa? Siji musuhan campur iri dengki, loro kere campur males. Ora ana obate iki. Wis keadaane ora duwe, tangi jam 11 ngopi turu meneh. Tangi ngopi meneh turu meneh, ana ngono. Ana. Oh ya angel didongakno angel kuwi. Mangene tangi gawekno kopi aja nganggo gula, rinso. Ngene wae nggih. Kere campur napa? Sing sregep kerja, sregep ngibadah, insyaallah berubah keadaannya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah amin Allahumma. Sedaya napa sing gadah hajat napa mawon muga-muga dipun ijabah dening Gusti Allah, merubah keadaan kita sing maune lara dadi sehat, sing kekurangan dadi kecukupan, sing napa sempit dadi lapang, sing peteng dadi padang. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun niku mawon sing saged kula aturaken muga-muga desane sae, masyarakate sae. Amin Allahumma. Niki mangke dilanjutkan melih kali Habib Zidan sampai subuh, Bib.
Iki keinginan rakyat lagi. Sampai subuh. Saiki subuh iki jam 2 saiki. Sampai kapan, Bib? Takut kula nek kawan iki tambah kirim show. Hah? Nek kawan tambah kirim show. Monggo. Pun saya kula cekap semanten, monggo sakderenge dipun tutup. Bareng-bareng kita maca kalimat tauhid, nggih. Sing buanter sing mantep. Kula dhisik sampai nirokno. Afdhalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin. Merdeka. Sing buanter merdeka. Merdeka. Alhamdulillah wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah.